tegese lucu iso kejem ya iso tegese piye? Sik aku tak takon karo sampean. Sampean mau ngendika apa? Sampean mau ngomong apa? Nek bapak arep tok boyong kanthi srana alus ora gelem arep mok boyong kanthi srana kasar. Bapak ki ora usah mok kasari. Nek bapak wis muni, aku gelem sawaning negaramu, bapak sago dina iki menyang. Ya Mir ya. Heeh ya. Mbuh wajan. Bapak to jaluki sowan kowe rembukan pisan karo bapak dadi rembuke bapak sago mangkat. Ning ora usah dadak kowe nganggo embel-embel bumi angus karang kadempel. Hah? Mergo kowe ora ngerti apa piye? Ning kene iki lungguh ketua Linmas Hansip karang kadempel, ketua pemuda karang kadempel. Ayo ngejawab kowe. Wah, iki perkaraku karo perkarane Semar Badranaya. Ning kok sik kuwi pancen bener, kuwi perkaramu karo perkarane Bapak Semar. Perkara bapak arep diboyong gelem monggo, ora diboyong tok ruda paripeksa bapak arep mbok bleh ora apa-apa. Mergo bapak kuwi mung dadi momongan mung ngrepoti anak-anak. Wedhus tenan ana bocah. Ning janji kowe ngenani jeneng mencemari nama baik padukan Karang Kadempel. Karang Kadempel arep tak bumi angus, tak biyohi Batang Sayuta. Oh, kowe wis kudu berhadapan karo Polsek Karang Kadempel. Mergo iki perkaramu saiki karo perkarane Bagong, ora kok perkaramu karo Semar Badranaya. Ayo arep ngejawab. Yen to pancen kowe sing dadi pepalange Prabu Panggolan Jagat yo Prabu Kenceng Wajagot arep boyong kelawan Semar Badranaya, kowe sing bakal tak sirnake. Piye? Kowe sing bakal tak sirnake. Wah, berguguk nguta waton ora kena dikandhani temenanan kowe. Sajak kowe arep mangkon kowe ora kena tak endake kamurkanmu. Tiban sikile Ndarawerku Daramba dadimu. Saman kok endang niku pripun to? Aku mung manut karo dawuhmu. Aku mung manut karo aturmu. Mengkene to. Ratu nika mau niku dereng rampung leh kula rembukan.